Wong rek senengane melu-melu kaya ora duwe karakter dhewe wae to. Jan. Lah emang karaktermu ki apa? Lah kuwi lho tontonan alismu lho padha aku. Ya kena beda alise. Alise lah apik nggonku. Nggonku lho coklat. Nggonmu deloken ireng. Nggonmu turne iki mereke apa? Ngene larang nggonku. Nggonmu lho mereke mau nganggo My Darling sing 18.000 kuwi to. Nggonku ki lho ngerti ora merek apa? Jutaan hak. Sejuta-juta kuwi regane. Ya kena beda dek dipadane karo nggonmu kekoke. Nduk, aku ki aliran lawas, ngerti pora? Nek masalah merbawane ne madolne aku tetep po. Iya, aku ngerti. Kowe iki wong lawas. Mula bagaimana kowe wong lawas-lawas? Nggo teken kae lho. Lancang malincang ya kowe iki. Rumangsamu lho. Kowe ora ngerti apa piye? Aku ki dhisik ki ngentekne apa-apa ya. Iya, aku percaya nek kowe ngentek-ngentekke ngono. Pakmu lho cerita nek kowe ngentek-ngentekke. Ngentekke beras, ngentekne gabah. Kari dhewe ngentekne sertifikat to. Pakmu lah ngomong. Heh, Tarno. Lancang kowe ya. Aku ki ora ngentek-ngentekne ngono kuwi ya. Sing tak maksud ki aku ki ngentek-ngentekne cowok-cowok sing bagus-bagus ngono kae. Iya, Bud, aku ngerti. Kowe iki ngentek-ngentekke cowok to. Ngerti aku. Ning kan kowe wong lawas. Ateges kowe wis ngentek-ngentekke wong tuwek-tuwek kuwi, wong lawas. Wes lah, aku wis wegah omongan karo kowe, wis mare emosi, mending aku makan dhewe. Omongan karo kowe iki anane nggo emosi wae. Hei, kowe iki lho arep budal dhewe. Kowe ngerti ya? Kowe arep gonceng aku, arep numpak apa? Wah, iya ya, aku ki lali nek ameh gonceng kowe. Nek aku gak sida nesu nek karo kowe.